Orang ono operatorku gayane bar disawer kayak berarti langsung tangi ya. Mau buat gayane gini. Full mas, nimbal-nimbal. Sumripit angin ratri tansah ngenteni setya trajane dalane ati angen-angen tumlawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu do yayi. Wong bako sake nyadao ning sandingku nyawang manise asamu gawe rame rasaku tentrem ning hatiku hai wa bakat tresnamu samudra bangsa kang tanpa wanganan tresnaku mreng sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyo ring taman yakti sliramu kang dadi lamunan. Terima kasih bos, semoga rezekinya lancar matur suwun. Bareng dengan musik spesial rasanya dengan saya production relasi Glur musiknya. terima kasih. Saking nyeda wong kabrakaku serana noloro bronto ning atiku amarga kabeh dong wayang buning pikirku hai wong bakat tresnamu do sayangku. Samudra bangsa kang tanpa wanganan tresnaku mreng sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyo ring tawa yakti sliramu kang dadi lamunan. Terima kasih. Glur musiknya. Raden Ceo Dirasi matur suwun bos. Wong bako saking serta noloro bronto ning atiku amarga kabeh dong wayang buning pikirku hai wong bakat tresnamu do sayangku. Bintang samudra bangsa tresnaku mreng sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyo ring taman yakti sliramu kang dadi
Oke, dua tembang sudah, terima kasih. Baik, kembali kasih matur sudah Tesya Veronica, ya.